Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di keluarga desa Sungini. Halo pemirsa, selamat sore. Iki mak nih pemirsa, sore-sore ape nggodhong menyok ya iki paringane Mbah No. Wonge kuwi nek digodhog saiki arep dienggo ndelok TV karo ami-ami mangan godhogane menyok sing kaya ngono iki ya. Iki mung anak wedok ngonten di sawahe Mbah No. Kok digawani tak dudono. Digawani tales lho pemirsa yo iki lho. Lho tales dempel. Iki wis nglempahi tarene tales dempel kan wayahe panen. Nek godhong telon mesti ditaruh kulkas wis ae. Iki makne ape godhog mbok kapan-kapan iki ape tak kelola sembuh tak kelola deh wis. Iki makne ape ngocek-ngocek menyok kaya tak terane yo. Cuma mak wis mbah dandang tak sene banyu. Tak kayak gini sih. Mak tak kocok langsung tak gawe kene. Wong iki tandurane ning sawah iki renono aku iki yo jarang pemirsa ning sawah iki. Roh koyo ngono ka lho wayah mek entung make roh ngono kae. Cuma anak wedok ngonten rono. Tanduran iki reno-reno kok engko nek sing ayu tak rempahe pemirsa. Engko nek ayu iki digodhog ya ora enak. Ya Mbah ya. Dipilih sing anu ya. Mak senengane dirempah. Nek digodhog ya seneng asal angger medhuk. Ya senengane Mbah Raji ki yo. Emang ngonten karo Isma, antara yo gandengane. Mbah sedhinge delok, Mbah. Sedhing kono tak tutup urung. Yang mamang kelalen rangisane gedhe. Lah iki lho, 200 kok gerai kaya ngene. Mendung koyoke ape udan pemirsa. Nek udan iki randang udan ber padha mengayomi tandurane wong tani. Ya wis men bebek sik karo ngeting kok. Nek lali blabar iku pihan. Tahu jenenge wong yen duwe lali. Blabar teko kene pemirsa sawet. Walah. Banjiran. Mbah maneh saiki ketuwek-tuwek akeh laline. Padahal ki makne nek wis bar apa-apa ki ora ngambut apa-apa. Kadung jengker mengki. Besok serana tak anu pemirsa. Kapan-kapan tak rempah. Bahkan iki cara mono anu pemirsa. Arep godhog menyok iki yang apa ya wong bendina iki kadang-kadang ra duwe tanduran. Cara mono kan bendina ora methik digangi engko ya kulak ngene wong. Dadi iki tenagane Mbah Kam iki ya ora leren. Ora leren lah. Angger diparingi sehat, seger waras, Mbah Kam iki rambayani kok karo dulur lanang iki wong iki gak leren pemirsa. Karo Mas Yonan Abdul wae dhewe iki jek kulakan tandurane wong ngono lho. Kulak bayane wong. Tingkene dinggo nambah-nambah. Dinggo tambah-tambah golek pangan.
ngonyang-ngonyang putune. Bila hasil ya tinggal apa-apa mesti kaya ngono kuwi pemirsa. Mane to rasa bakul. Aku ki rasa bakul pemirsa. Untuk mau dandang dengan cepat kemerangsang. Mbak godhog sak pira, Kung? Godhog sak pira? Lah kan rendang adus lah. Sing rontok lho ngayu-ngayu. Sing medhuk didang, sing rontok ngayu. Besok diparut digawe rempah. Kok ketoke godhong kaya sithik-sithik. Demuk kesangko sing ndek minyak terus baru kaya diparingi baru kene anu ku ya padha ae sithik-sithik iki dulurku ya rukun pemirsa. Rukun tenan. Anak wedok bar ngenten terus adus marane anake ngaji ya. Pokok iki ora leren sik lah nek padha seger waras diparingi sehat ngono lho pemirsa. Dadi iki nek ngono mrene wis ora apa-apa. Aku terima kasih karo pemirsa. Pokok wis nandongano manis pareng muga-muga diparingi sehat waras. Pokoke matur suwun pemirsa kabeh padha ndonga-ndongake padha ae manut ndongakno pemirsa diparingi sehat selalu ngono kuwi ya. Pokoke padha donga-donga diparingi seger waras, diparingi sehat nggih alhamdulillah pemirsa. Nek iso sehat seger waras, iso manikmati apa ae. Wis tak jeno loro. Gawe rempah. Bah sedengem lho, Mbah. Wis tak kowelane pemirsa kok. Lanjut nanti ya engko es mateng. Kok bakal tak tere. Mbahno sithik-sithik karo anu baru. Nanti lanjut. Wis molak malih pemirsa tak enteni. Wis umpah bersih iki. Sing ngisor sing gede tak nggone ngisor. Cepet mateng. Ketoke menyoke yo kok medhu-medhu kok ngocane kan gampang. Nanti lanjutnya Wis, emake dikek uyah.
Lali iki mangkar anyep. Anyep. Aduh dah. Mantep sithik-sithik. Kamu saiki lah ya. Wah, putih ya. Putih. Jos. Sampai untuk tak bentuk aja jualnya. Wis mateng iki, Nduk. Nek pakai tak udah nek ben lemes. Wis mateng sik dulu. Saya ben sak menit. Iya. Ki mau Mbak Isma yo anu sateng dhewe ke Suntra yo dikeki sak kresekan. Ngono lho. Serapopo. Bareng kenapa terus dikeki dhewe-dhewe kok. Oh, Mbah Nemang. Tujuan dhewe sampe kopi ku mateng, durung matak paringi. Kok nek wong nonton TV ki Mbah No ki ya nek bengi ngene iki pemirsa nek wong ora bakal nonton TV wong mulai awan wis ngepres jam 12. Wektune sing ora enek. Wektune sing ora enek. Pokoke nek nonton TV ki ya ngono ki. Bengi pokoke. Tak pateni sik ya. Pateni sik. Ah, wis. Walah, banyak jos ini iki digethok nak Rambayani. Aku capek tak penak, Bro. Capek ben ra rusak, Bro. Malah banyak matoe. Capek ben ra sigar kok. Wis to. Damainya kok jos temen. Ya coplok iki. Balang ini digethok ndae, Bo. Wis akeh lem. Mang dia mang 10. Gak apa-apa. Belah iso putih ya, Mak. Tanah entong ae, sapetnya. Aja dok, rusak sapite, gak usah nek bawa bawa. Oh ya weh. Dadi ana telu, oh baru siji, Pak siji. Godhonge. Mumpung anget-anget pemirsa, sapitan barang angel. Gak iso wong Gak iki. iso. Usulane anu Ambiar. piye? Mbak Isma kok baru ya kayak ini Mbak Isma. Iki. Ya dindum ya guys ya dadi. Ya wis padha tiga anu bareng ya ora apa-apa wong makanan wis. Iki ngene dhewe ya kene ya. Wis guys ki aku diterno. Pemirsa menjadi panas. Oh iya, ngene Pak kayak kene Dok. Engko tak wenen-wenen. Cek nyoteng kowe ngono kok. Ora mulih hak pira wene. Mbah, kan banyaknya ning pawon sih kok. Menyakane pawon mburi kong ya. Apa-apa. Jangan itu, nek keliti ya, Mak. Kamu tak ngetek ke. Loh, Ya, Rani. iya. Ya, Bro. Ini Mang. Ya. Heeh. Diceluk. Assalamualaikum. Wes dadi. Jadi, sudah Rani. Lah kok nek jare
ini kok main nonton TV. Ngono tak godhog sesuk wong en padha nang sawah. Ya, kita pangan ya. Kayak menyok iki lagi kayak Apa? Tare yo mek kanggo nem. makan Nunggu ya. Ya. Des. Aku ngono ya Allah, Mak. Aku ora seneng awakku. Pas sesuk. Mak menyok jere. Menyok jengkel aja. Menyok jos. Tak menyok apa jenenge? Ndoro bayi. Mati. Dorowati. Kondor bayi. Dan masih ya ada menang. Ya. Pangkal anak wedok bebano aku main ndelok TV. Tak pulang. Pe maghrib. Dan gue langsung di Langsung Mak nyomak tadi. Dia aku aduh awakku lara kabeh aku ngono. Sambate mbayani guys. Spontan Pulsaku titit. Ayah. Hah? Iku kan bulik-bulik ngelu ke kok wonge. Cek omongane kok. Aku tak review deh. Pakai kene. Yes. Ki mak Mati plorek. Ki mak ni tak. Kalau review pemirsa menyoke kaya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bos. Tak jalan lurus saya pengen dirempah. Walah menyoke. Jos. Terus ketel kenyal iki. Iki mas ora nggok kita iki dipangan. Enak. Poloten. Mangan ki lho sing medhot-medhot ki lho. Mungkin mangan ki hati-hati, kan krakok-krakok ki ora hati-hati mangan ki jambu aja. Den, balah main aku enake Den, ya Allah. Mel. Kasake tak ngumun, masa menyoke enak kok ora ngumun. Mana kantek, kok tarik kulkas pangsisu, ya bayar. Sedino ki mangki, wong prayer tak kon apa-apa. Iki lho, banyak ada dipangan kene. Wong ki apa sing dolan dipangan ngono lho. Akeh. Walah, naik pengen tak sedang ya. Lah. Tak tutup aja ndak? Ya? Mata ngambil siap. Iki ambil nang keburu maghrib ya pemirsa ya ngono mang ya matur suwun karo Mbak Kem diparingi apa-apa menyok nek tales nek godhong telo karo terong wis ngono mang ya makni matur suwun ya selalu Mbak tonton wis muga-muga diparingi pokoke selalu diikuti wae apa konten-kontene make ya muga-muga diparingi rezeki lancar, sehat selalu, panjang umur. Makni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Maghrib.